Lurah ditimbali mriki kula nggih ngertos to. Ya kudu ngerti. Sing ndi? Menika panjenengan Pak Lurah, wasi tenan. Pak Tikno. Lujeng dalu, Pak. Wong iki kudu teliti, Pret. Ditimbali mrene kok ora ngerti. Lah iya sing ngendi? Sing ngendi? Lujeng dalu, Pak Kades. Lah iya sing ngendi? Sing ngendi? Ijek golek sinyal. Tak macane. Tak wacane. Iya, iki kaya dagelan kawak ketok itu ya. Iya. Awakmu ki diaturi Iya, iya. kali Pak Kangko iki lho kon waca. Iya ya, tak macane. Tak wacane. Nyah kok geger ae to. Conen. Iya ya tak macane. Tak keonge. Aku seneng denane tak kei. Arjuna sosok Brau Rabi. Nek ora Pak Tikno ngono, weh tenan ora tak layani kok, Nduk. Wah, ngono. Angel lho. Lakon iki Maespati Magoda Widarba iki tokohe anyar-anyar. Angel tenan Pak pamurti jenengan Pak Tikno lakone. Arjuna sosok Brau Rabi. Raketang 500 ditambahi Pak. Dadi Allah. Oh. Ya. Nanggih resi Nagaraja Digongke Nduk, nanone nong sesilih nyinaga kini sakwise kowe mengucapkan selamat untuk mempelai berdua Nduk Nong. nggih Kowe yo matur nuwun karo Pak Tikno karo Bu Sudarpi. nggih Mergo sing ngragati kuwi ngono. nggih terima kasih nggih Pak Sutekno. Nah. Pak Sutekno itu apa kegemarannya nyuntik ya Pak? Cek ta. Kok iso nyuntik? Sutik nyuntik. Iya, bener nyuntik karo Bu Sudarpi. Bocah kok senengane aneh-aneh. Nah, Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya, pokoknya terima kasih nggih matur nuwun ingkang tanpa upami Pak Sutekno kalian Bu Sudarpi. Mugi-mugi sabibaripun nanggep Pak Kangko kalian kula mirsani kula kali Pak Kangko niki panjenengan rezekine tambah melimpah, tambah kathah, pokoknya tambah bahagia, sehat, bahagia mulya, panjang umur, wis pokoknya bahagia selamanya wis ya Pak kayak gitu. Pokoknya ngono. Nggih. Pokoknya ngono wis bulet pokoknya. Ya. Yo coba diaturke garape. Nek iki garape beda karo ngene bapakmu Cahya Kuntadi lho. Garape nganggo gamelan Bali ya, alon-alon ya. Nggih, mriko soalnya mboten gadah Pak gamelane. Kon tuku bosmu. Iya. Bengi iki asine sing ditanggapi dudu Pak Kangkoning bosmu Cahya Kuntadi. Gandeng iki bengi isih ana ing Mekah. Nembe naik haji mula Pak Kangko sing dibel karo Pak Kampret. Ngono lho, Nduk. Mula kowe kudu eneng bengi iki. Dadi aku mung banjeli. Ya, yen ana kekurangane ya nyuwun ngapura ya dalang banjelan. Lah iya. Yo, mangga pun aturaken. Ya, lagune Nyidra Asmara. Yo, garap aransemen gamelan Bali. Dados. Saking Bapak Misrin katon dumateng Pak Kades Sugewaras, Pak Kades Luwi Haji, ya. Panduan, ya. Sumber Agung, Sumber Arum, nggih, ya. Nano, yuk. Jenenge nyinaga kini karamane
baturna Mas Winong. Konangan Sri Angling Dharma Jos. ulat Sing kedua dandut no. Ya. Terima kasih. Ya. Wis katur Nduk Winong Nawangsih saka Tulungagung. Oh iya, heeh. Ya. Ya ya ya. Iki giliran Mas Dodok kelawan Mas Kampret no. Ya, diaturi mengocok perut saya bengi saya gayeng, heeh. Ya. Sing wesani yo pirang-pirang buyuh nganti. Walah. Ya, ya. Tenan. Bojonegoro ki pecinta wayang luar biasa. Ya. Mas aja diplero. Mas Dok, Mas Kampret. Dok, Pret. Ini yang ditunggu-tunggu, Pak.
Iki lho Nduk sing minangka dadi srana sowane awake dhewe ana daleme Pak Sutikna. Oh, ngono ning Majareja ya bendane Mas Kampret karo Cak Dodok iki. Nggih to, Mas? Nggih. Heh. Ah. Sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Sugeng dalu, Cak Dodok. Pak Kangko. Nggih. Luar biasa malam hari ini, Pak. Leres. Istimewa teng daleme Bapak Kades Sutikna. Nggih. Nggih, luar biasa. Niki ujubipun apa, Pak? Ujungipun penjane Pak Tikno mala kramake ingkang putra. Nggih. Penjane Mas Bribda Alfitra saha Mbak Nur Anissa. Oh, Pak Polisi. Nggih. Alhamdulillah sami kali bapak kula. Napa nggih? Nggih. Bapak jenengan nggih polisi apa? Bapak kula riyen cita-citane polisi, Nggih. mboten dados. Lho, kok iso ora dadi? Ah, kurang dhuwur, Pak, menika. Oh, Penyakite bek kabeh, sawake penyakit tok akhire mboten dados. oh ngoten. Nggih. Wong dadi polisi ya kudu sehat jasmani rohani ya. Leres Lah, Pak. Hebat luar biasa Bapak Nggih. Sutikna istimewa. Nggih. Ning dina iki asine kula sulaya to, Pak. Merdamel dina iki. Kok sulaya piye? Kula kleru golek kanca, Weh, maksudnya golek kanca pasangan ngono apa kanca dolan? kanca pasangan dagel. Kok iso kleru? Dina iki aku kena blantik. Kok iso kena blantik? Nek maklar. Maklar. Heeh. Maklar kampret kok lho modele. Bocah rapat tek dhuwur kok kancane dimaklari iki urusanmu apa to Brat kowe iki? Urusan apa? Lah sampean sungko tetep ya entuk dhuwit. Entuk dhuwit piye? Pak Kangko entuk dhuwit. Lah kuwi lho keterangane piye? Lho, lah kowe sebagai wong kene nyuwun sewu lho Pak Kangko. Mas Kamlet yo main kene lho. Asli warga mriki. Majareja. Omong raung-raune ndi Brat kowe? Geneng kene iki cor-coran mbok kono. Lho, maksudnya awakmu kalih Pak Kades Bapak Sutikna kan pun CS to. CS. Pun dulur. Bateh. Wis batahe dhewe keluarga. Kentel ora nek beningane blas. Ora enek anu balung rine to. Ya enek ndekane celekit. Wis denane nyelekit tegese kowe. Balung ngeri. Kowe iki dulure, kados dulur kiambak. Lho piye leh? Siji bapak dhewe mbok. Berarti nek dulur berarti dina iki Pak Kades duwe gawe Iya. molakramaken putrane, ngantenan putrane. Iya no. Lah kowe wis buah. Lho, aku lho karo Pak Suntikno iki Sutikna kok suntikno piye to urusanmu kowe iki? nggih kalih Pak Sutikno kuwi. Lah aku ndek bengi wis rene. Wah, aku ndek bengi rene. Buah. Ora. Lah mau apa? Lah yo ider bakul kuwi ndak Kok iso ider bakul piye to kowe iki? Yo. Kowe iki aja ngisin-sini iki Aku yo lho. tetep Jenengan wau ora ngendikane pripun? Napa sing pundi kula omong akeh. Pripun? Omong ku akeh mau sing pundi. Sing niki wau lho jenengan sing nimbali mriki. Heeh. Sing nelpon sing komunikasi sinten? Video call wong telu. Nggih. Aku, Nggih. Mas Kampret, Nggih. karo Pak Tikno. Pak Tikno. Pak Tikno ki ora ngenyang, lah sing neng dapure kuwi lho. Lho. Lah, Didul iya. sudah 5 yuta to Mas ngono kuwi. Kene bateh dhewe. Nggih, ngene bateh dhewe. Heeh. Mulane aku ki engko mbok bayaran mbok ora. Lho Bapak. ngene iki. Dek nyapa? Wong urip luwih mikir dhuwit timbang sedulur, Pak. Omong ngono kuwi Kampret kuwi. Kuwi ora pantes, ora patut, Pret. Ya, Wong iki nyapa? sing digolek nang alam donya ki dulur. Lek dulure akeh insyaallah rezekine ya kathah. Walah, alah yo ora nek aku yo dhuwit. Lah kowe gering jagakno dulurmu cek ngedos. Terus kowe nganggo dhuwit apa nek priksa? Lah tapi lek kowe duwe gawe ngantenan misale anakmu mbok dadekno nganten sing Ya. ngiwangi dulurmu. Nggih, ora. Lah piye? Tanggoku. Wis tanggoku. Kok ngeyel. Kok ngeyel to bocah nek ra tek dhuwur ndek ya kowe kuwi ngeyel terus sih. Ngeyel terus tapi pangkate wis Wakapolri lho aku. Wakal Polri piye? Iki ngantenan lho Mas teng daleme Pak Lurah lho. Iya, mantene iki polisi lho. Polisi Lho, lho. Iso Wakapolri lho. Loh, saya Wakapolri pangkatnya itu sudah bintang 3 saya. Maksudnya bintang 3 ki piye? Rabi ping 3. Ya bintang 3. Piye to Pak nyuwun sewu lek jenengan nyuwun sewu. Lah, nggih. Pun nikah pun pinten? Ping pinten? Hah? Rabi to? Nggih, nggih. Setunggal. Setunggal, kula nggih setunggal. Nggih. Lah kowe bocah ndek kok ping 3 kuwi lho sunatmu ning ndi? Talak Kadis. Salah Kades ki sapa? Kene iki lho ngguri omah wis sangger nyabrang kali kathuk dinges konoanmu. Kok iso dinges konoanmu ku lho piye to? Lah iya Ya kene paling gak ki maringi contoh nganten kekalih. Ah. wis tak paringi contoh. Piye? Wongi ngantenan kuwi apa to?
Ngantenan kuwi lho sing butuhe apa to? Lho nganten ki yo anu to menikahkan antara laki-laki dan perempuan. Ora mesti. Lho nganten iki pentingnya kuwi to, Pret. Olah ora mesti. Kok iso ora mesti piye? Lanang karo lanang ke yo rabi yo enek. Wedok karo wedok rabi yo enek. Kok Piye to bocah ki mesti nganten ki sing penting. sing penting apa? Sing penting ki waline. Alah. Wali nganten, wali nikah. Nyapa diwaleni jaman biyen yo apa enek wali sarunge nabi. Mulane mondok to ning Anur. Kene. Anur ki ndi? Murid Gus Kolis, Dik. Jenengan pertados, Pak. Lah ya buktekno ya, Sak. Niki tau ngaji pertados. Asline ora asline. Wong ndek ngibar mangan iwak kirik. Nah. Ngaji kok dipret. Aku pisan yo dijak cah-cah nggo tambul. Lho ngaku to. Bisa Wong ngono. ki sing sembodo, sing becik, sing apik. Iya. Contoh Pak Kangko ki lho. Nyapa Pak Kangko? Nikah sekali untuk seumur hidup dan selalu kemana-mana berdua. Nyatane buduhi garwanipun Pak Kangko nggih nderek. Lho, Contonan wi Pret. contoh. Nggih siap. Heeh. Kula nggih ngoten, Ya Pak. kowe ya pisan to. Kula pisan kanggo selawase bojoku kuwi yo siji tok kuwi tok. Oh, siji tok kuwi berarti iso ndongakno nganten ta? Yo iso to. Piye dongamu nek Mugi nganten? temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawadah awet langgeng rumah tanggane. Alah, nyapa donga ngono? Aku didongakno wong ngono ya pegatan ae lho. Pripun to, Pak? Apa? Jenengan jelaske to, Pak. Wong rabi. Angel gak usah digarap. Maksude kowe iki kaya contoh sing akeh, sing apik lho, Pret. Contoh apa wong kene remuk ajur ngene kok iso nyonto lho. Lho paling gak iki maringi apa kanggo ngantene? Maringi apa sesuk wis ditelepon BRI kok maringi. Lho ngantene iki mben piye? Ya ngono to. Yo ben kono ae wis to. Nganten ndak ape diapakno. Pak Sutekno kuwi lho piye? Yo wong yo ngono kuwi kok yo lurah ngono kuwi. Maksudnya di dalam Pak Sutekno ada apa? Yo mau anak rempelu jero. Kok iso teko ndi-ndi? Kula kok gregeten kali niki to, Pak. Kula anggere caturan Bener sampean golek pasangan salahmu. salah. Dijak omongan angel kok. Omongan angel blanti kancane. Wis to sing kena mbok kekrek yo aku tok lho. Kekrek piye omonganmu? Aku ngekrek kowe piye? Jenane nang grobok kan mbok potong 250. Lah kowe tuku klambi karo jarik sing nukokno sapa? Dirimu Ya tak hitung to, Pret. ngene. Ya mbok kira gratis. Wong ning donya niki mboten gratis. Ora enek wong nguyuh wae 2000 Ora nguyuh 2000 numpak bis iki 10.000 Pret. Nguyuh piro? 2000. 2000. Iya. Ya nyapa nguyuhe kok bayar. Lah aku nguyuh ping 3 kok biasa to. Nguyuh ning ndi? Ya nek sanggon-nggon ning Blaklo mboten iki. Ngene kok dienggo contoh to, Pak. Ora tau sapa wong bensin terus nguyuh bayar ora Nguyuh tau kok bayar. kuwi. Jenengan dereng semerap to? Apa? Niki wau ngendikan nguyuhmu ning ndi? Ning Blaklo. Blalo ki nggon apa? Sampean ning pasar burung. Pasar burung berarti manuke akeh. Manoke akeh ning kono. Wisata. Aku tuku kopi sing larang ning kono bubuke. Loh, bubuk ya murah to bubuk. Sampean liwat padangan lah kono kuwi nggone. Peteng-petengan kono kuwi. Jenenge Lho, Blaklo. Jenenge Blaklo. tempat apa? Lho, kandhane iki mau sarang burung kuwi meng lho. Kok ning kono sing larang iki tuku kopi sing larang bubuke. Lho bubuk ya murah, bubuk rupane ireng kok. Piye to ki nek kopine 5.000 lah bubuke ning kono. Oh. Bubuke ning kono lho. Wah, agak paham to nggon anu to. Anu begenten. Halah kok iso lambemu. Blak lo nggon begengke to. Aku mau liwat ning kono yo an. Nggih, Terus masa pripun? nggih. Iya, sore to bar magrib kae. Magrib. Enek cah wedok ning ngarepan bar keramas ngono. Nggih, Aku liwat, roke sakmene iki. Nggih. Aku liwat ngono. Dhek parian. Varian Wong pripun? wedok mau. Nggih. Tanjung Perak Mas, kabale kobong. Heeh. Maksude Monggo pinarak kamari kosong. bisa ora ngeparian. Jenengan niku sing sebelah lar apa kidul? Sebelah kidul. Oh, kidul gene Makji. Halah kok iso apal kowe. Nggih, kidul gek Makji. Oh, Gek Makji, lah, Makji. bocah kucuk kowe iki. Nggih. Nek kidul dhewe Makji, tengah niku nggih Mak Katri. Oh, iya. Nggih, lah lor dhewe nggih Mbak Yuli. Apa kabeh? Apal aku yo rono. Jae RT-ne kono iki. Mboten. Ketoke pelanggane nggih niki, Mboten Pak. kula RW. Luwih Kok iso dhuwur. RW? Kowe iki dienggo panutan ning kene. Awakmu raro sing lor dhewe kok. Lor dhewe piye? Wah, kuwi gawat. Gawate nyapa lho? Ning kono enek kuntilanake. Lho, mosok berarti Iya, rawan, rawan. singit.
singit. Kuntilanak piye? Wah, alah sampean liwat no mesti kuntilanake negel. Muni piye? Alah lambemu lho kok Aku terus aku wedi. kowe ora kuntilanak. Lah apa? Anak kuntil. Tak tuwapuk kowe kok. Nggih paring dedonga nggih. Nggih. Kalih niki ngapunten, Pak. Ngapa Pak Mas Niku Amret? sing ngenyang mboten kula. Lah sinten? Pak Sutikno piyambak. Aku wedi iki engko undangan. Mboten namung guyon mawon. Nggih Pak. guyon nggih, Pak. Nggih, Nggih, padahal yo tenan. Lidah tak bertulang. Iya. Ngomong sak ngomong mesti ndeke blender-blender mriko mriki, Pak. Lah iya. Ndeke golek aman, Pak. Lagi nyapa Mboten kok. sedaya menika lek pun mangkat kanthi ikhlas lahir batin kangge slono ngraketaken pas derekan. Leres, Jih, jih. Nah. Jenengan ikhlas nggih? Ikhlas lahir batin. Ikhlas. Kula mboten ikhlas. Loh, kok malah sampean sing ora ikhlas. Ora ikhlas. Kene kondone anu sok ning nggon ngelurahku dhewe. Ah. Sambatan ya, Dok. Ah iya. Ya, ki rencana yo ape tak ajak sambatan tanggal 7 iki. Ning ndi? Ki Edi Soleh. Kowe kok sambatan? Pokoke job kuwi job sambatan. Mbok yo sing rada dhuwur sithik ngono lho. Dhuwur tahu sambar mbledek. Weh, Keduren kok. Maksudnya iki berkelas no tanggapan sapa ditanggap kalih Pak Bupati. Wah. Apa sapa ngono kok sambatan iki apa to kowe iki kok sok? Ora tak blantik. Engko wis pira ae wis tak kei 500 lah. Wis pokoke ngaturke sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, nggih. Eh, matur Kagem nuwun. Pak Kades matur sembah nuwun Nggih. luar biasa. Niki pasugatane nggih wau nggih banyu milih nggih, Pak. leres. Wau rokok nggih pun diparingi kula Sampun. alhamdulillah. Matur nuwun lho Pak Tekno. Rokok wis dikei ya, Pak. Wis. Aku sok belas to iki. Kami tuwa piye to? Duh. Kowe iki wong ndi to, Pret? Lah aku ya wong krau to. Lho, wong rau ku ya aja arep-arep paling gak kowe iki nyumbang. Nyumbang. Iya. Ora enak ora enak sing disumbang napa? Iki kok Piye to? Alhamdulillah pokoke sementing ki awake dhewe ning kene ki apa to sing digoleki? iki goleki. Sedulur. Iya, iya. Seneng paring panglipur kagem warga mriki. Iya. Pak Lurah utawa Pak Kades niku ngumpulke duit, ngumpulke ragat kanggo golek nikmat nggih Pak nggih. Leres. Luar biasa. Tapi Pak Lurah iki aduh acarane diropel. Diropel piye? Lah piye urung syukuran lurah Biring kok? Lho, Apa lagi jabat po? Lho empun dua periode. periode. Lah iya kai tahu manjeri wayang batal. lah nyapa? Panjeri mange wilang. Kopit. Kopi to. Oh, kopi tak kira kena maklar kampret. Ora aku ora tahu. Nyatane kowe awake dhewe iki bersyukur lho, Mas. Ngapa kok iso bersyukur? Lho nyatane wau teng Lebet nggih pasugatane Banyumili. Dedaharan nggih sampun wonten nggih Pak nggih. Niki wau wonten rawon, Rawon soto. Sayange siji, Pak. ngopo? Rawone iwak entek. Eh. Paling aku Kowe rawon to? Iya, Wah, alah lah aku kok malah nyetok apa kentuk soto. soto. Wah, Enak to? Enak apa? Lah piye? Ndoke nek tipis-tipis nek ngene. Lho, malah buka wati, Pak. Iya, iya. Wong iki lho daerahmu dhewe. Kowe ngono kuwi gak isin to, Pret? Nyapo isin wong golek pangan kok isin lho. Kene yo Sing delok lho dulur-dulurmu dhewe, tangga-tanggamu dhewe. wis tak WA dulurku aja ndelok aku ngono. Lah kowe iki wong piye to, Pret? Dagelan ora iso dideloki piye? Lho lah iso to ora apa-apa to ora tau didelok. Ya, ya paling gak ki awakku nyuwun sewu. Yo iki klambimu ketoke keseseket ngene to, Dok. Aku gakasku ya ngono iki. Ngeten iki. Heeh, kesiset tenan wae saya bedane to. Nah, iya iki jane awak apa bokong to iki. Samene Wajeh to. ku wajeh to, Mas. Ya omonganmu sing genah. Lah, ya, Cek. Malah nyuwun sewu. Jarik piring yo nggur teko kene gitu, Pak. Oh, alah, Iki nggih, tak nggih. saking gegedene kok kaya gajah duduk ngono to, Pak. Modelmu Ayo gitu. gajah duduk rantai gulu. Ora ndek gulu. Gulu nggih gadah to, Pak. Ranting. Kene iki gulu. Alah. Iya gulu. Sing duwe gulu ki aku njajal celuken Pret. Celuken aku. Pak Kangko. Dalem. Langsung Langsung noleh. Langsung noleh. Lah kowe njajal, pada mana? Tak celuk. Dok, dok, dok. Dalem. Lah sak awake to. Rantai gulu wis jenenge. Kaya kudanil. Modelem kaya kudanil. Kowe melaku ya Nyapa, Pak? ning guri ngono lho. Ya nyapa. Tak setrum cangkemmu kowe. Lah sing ngenane wis mbok setrum no kok. Wong kuwi aja ngelek-ngelek wong. Ya. Nyapa? Wong nek ngelek-ngelek wong kuwi bakal balik
ning gone awake dhewe. Loh. Wong ki sing becik sing apik titikane becik insyaallah mangke ngunduhe nggih becik nggih Pak. Laras. Ngono lho, Pret. Lunyu. Lunyu piye? Ditanggap ya lunyu le lambene. Jajal nek ora ditangkap merongos ning omah kowe. Maksudmu piye to, Pret? Kaya kelincipen kepinteren. Kepinteran piye nyatane ditimbali Pak Kades, Pak Sutikno nggih Ya, to. Piyayine nggih grapyak semanak. Lho, wonge ya apik. Kaya wis roh wonge. Lho. Sing ndi Pak Sutikno? Alah, Sing ndi? Kok sok sing ndi kok hahu tok. ngene iki kowe berarti padha karo mempernyek aku kowe. Mempernyek aku piye? Rumangsamu aku ditimbali mriki terus ra kenal ndi Pak Lurah. Lho, pundi ingkang Pak Lurah? Pak Lurah nyuwun sewu Pak Kangko. Monggo. Pak Lurah ditimbali mriki kula nggih ngertos to. Ya kudu ngerti. Sing ndi? Menika panjenengan Pak Lurah, wasi tenan. Tak pikno. Lujeng dalu Pak. Wong iki kudu teliti Pret, ditimbali mrene kok ora ngerti. Lah iya sing endi? Lujeng dalu Pak Kades. Lah iya sing endi? Ijek golek sinyal. Tak kremus iki lho aku mesti ngerti. Sing ndi Pak Lurah? Oh Mbah Kurdi. Alah kok Mbah Kurdi ki urusane apa to kowe iki? Mbah Kurdi Kowe njaluk. iki warga kene tenan apa ora to Pak? Kula kok kuwatir to niki. Ngapa? Gegek niki mboten warga kene asli. Asli kok. Kowe iki warga ndi to? Indonesia no, yo asli kene kok so. Asli kene nek malah manggonmu ning Gayam Bonerjo. Minggat tok. Minggat aduh ning kene yo utange akeh aku ngene yo minggat. Ngaku to Pak. Mulane dadi maklar beleng wong perkara utange akeh. Lho sing penting wong kuwi urip. Apa ki urip? Urip kuwi ana artine. Tegese apa? Usaha. Lho wong nek gelem usaha, lho bakale iso mamah, iso omah-omah kanggo tuku sawah lan Mekah. Lho ngono. Ya sepurane tenanan Yo yo Pret. ora dadi apa cara nyompret ya. Nyompret ki apa tak tapuk tenan kowe iki. Kuwi U. Kuwi O. R. Rukun. Oh, sing rukun karo wargane. Lah, Aja sing sampe rukun karo enek tanggane. Aja sampe enek iri dengki. Lah betul iso disengkuyung wong akeh ngene iki. Nek sampean nyawang warga mriki pun rukun dereng. Ya wis rukun kabeh nyatane iki ya udah klumpuk ning kene mbok ra ketang mbok buah mbok ora. Alah lambemu tekan dindi iki. Lah iya maksudnya samene kae. Kuwi R. Iman, imane sing tetek. Ngono lho. Mulane to ngaji, aja kopik ae. Kok ngaku kopik ya mbek pakmu barangno kok iso lambemu. Jam pira? Setengah 4 sore ning Sorpring kono lho. Jam 6 di cukup mbokmu ya. Iki kasa. Kuwi I. Saiki K. Lho, kok K to urip kok K iki. P. Apa tak sesatno, Pak? Ben lali. Jarak. Dadi nek wis U R I dadi usaha, rukun, iman, bakale sampean dadi P. Apa to P? Penak. Apane sing penak? Ya mbah to ngantene engko bengi mbah penak. Aku ya tau ngono kuwi dok. Niki luar biasa. Tenan. Kok iso gajeh tok kowe kok ngurusi aku kowe iki. Iya, Dak. Ya ora ngurusi awakmu apa mbok ngurusi bojomu. Iki koso. Masa bojomu apa tau? Omonganmu sing landhep lho Mas, hati-hati lho Mas. Nyapa kok gak sing hati-hati iki lho? Bener ae berarti denane malam minggu klitar ning guri omahku, kowe ngincer bojoku. Aku golek kodhok. Kok ngincer bojomu apa piye? Lah nek golek kodhok lah bojoku tek ndingi tek mengguri. Nek mengguri ya? Ya. Lah aku nyeleh sak sembako. Tanggung Untuk bojoku mbak Pak-pakno. Ora pisan tok, Dok. Lho, aku pisan tok takon ngono lho, Mas. Tuh. ora apa-apa. Nyapa? Pisan tok ora masalah. Iya. Aku denane wis ping 3 karo bojomu. Bojo kuwi? Impas. Bojoku sing ndi kuwi? Bojomu kok sing. Pak, niki lho Pak. Aku kok dibales Kok geleng men. Bojone iki pira bojo sing endi? Bojo sing ndi? Apa sing kuwi iki jenenge Dina. Enek basutane. Dina sapa? Dinosaurus. Lambemu kula. Wong ki nyuwun sewu Pak kados temanten kekalih. Nggih. Wis paling gak nganten ki ya nikah sekali untuk seumur hidup. Betul. Mugi manten iki langgeng rumah tanggane, awet rumah tanggane. Nggih. Mugi temanten tambah dina pinanggih bagya mulya. Amin. Tambah minggu pinanggih rahayu. Amin. Tambah sasi kathah rejeki. Amin. Tambah tahun sageta rukun, tambah anak
mugi uripe kepenak amin ya robbal alamin. Lho ngono lho Pret. Tambah anak yo gembuk kuwi nek nyekolahno gawe mangan iki kok. Nyapa kok. Kula kok anggere omong bener kok diserekali to, Pak. Lah iya toh. Lah nyapa? AQ-nya itu loh, AQ-nya itu saya itu 84 loh, AQ saya itu. Melebihi orang-orang. Lah nek AQ 84 berarti kowe pinter. Lho piye yo jelas goblok. Yo pinter to. Aja. Awakmu wis hafal nyuwun sewu wis tepang kalih Pak Kades. Sampun. Pak sinten? Pak Sutikno kalian garwa Ibu Sudarpi. Hobine napa? Hobine mblantik mobil. Kok terus mbok itis napa? Lah niku gadah dealer. Oh, maka. Showroom, Pak. Showroom. Mugi-mugi ditungakno Nggih. Pak Kades showroom-e nggih lancar, Lancar. nggih nyambut gawe diparingi rezeki ingkang kathah melimpah amin ya robbal alamin. Kalih disengkuyung. Apa? Lho iki sound system Sound system audio apa? GGN. Oh, gendis audio kon promosikno kuwi ya mborong rias piring, ya mborong lampu lighting, deknane ya mborong mercon piring. Mercon sok diborong karo kami tuwa Lho kabeh kok dikuasai kami tuwa to? Mbah kuwi ape dienggo apa duweke? So apa nanggap dalang kangkung. Niku pun rasa-rasan, Pak. Oh Pak kami tua sing ngaku dalem niki to. Nggih, niki kan adike kalih Pak Lurah. Oh adik dulur kali Pak Lurah. Nggih, niki badhe wayangan nggih nanggap jenengan. Amin. Niku nek tak kekrek melih. Oh, Boten. Batik iki tibake kosong. Ora yo engko yo. Karo tetembangan ya Cak Dok. Nggih, Karo Cak Kampret. Kalih. Amargi niki sing nyuwun lelakon nggih kuwatah sanget lho. Kata niki para pepuden Pak Lurah sedaya mengke kersane minggah wonten ing Lah pepanggungan. niki pun di Serat, daftar nggih. niki. Lah. Oh, nggih. Nggih, Mang Laos. Ah. Mang Laos. Iso maca apa ora? Tak macane. Tak wacane. Iya, iki kaya dagelan kawak ketok itu ya. Iya. Awakmu ki diaturi Iya, iya. kalih Pak Kangko iki lho kon waca. Iya ya, tak macane. Tak wacane. Nyah kok geger ae to. Wong geger ya. Iki lho Pret enek nawala surat-surat Iya ya. pamundutan wacanen. Iya ya tak macane. Tak keonge. Aku seneng ditane tak kei ngono. Nggih. Kuwi suarane piye Mas? Suarane nawala. Oh, nggih. Nggih. Kaaturan ngono Bapak Masirin niki Pak Camat riye. Oh. Sing dateng raur riye. Kula apal wong kula sensus sedaya kok. Nggih. Nah yo kingko yo mben nyawer. Nggih Pak Kampret Blante. Aja mbok. Nah, Bapak Masirin, Pak Kades Sugihwaras, nggih menika Pak Pandi nggih, rawuh nggih, Pak Supandi, Pak Kades Luwe Haji, nggih Pak Haji. Nggih, niki Pak Kades Pandan, kalian Pak Kades Sumber Harum, Pak Kades Sumber Agung. Nggih. Nah, Sedaya diaturi tindak panggung. nggih. Nggih, monggo. Ayo kanca ning dhisik gembira. Asik. Oke. Monggo Pak Camat, Pak Kepala Desa, panggung. Ayo. Ho, ho. Monggo Mbah Luwe Haji.
pun pandegane kalian Pak Camat. Nggih. Nah, Pak nggih. Camat. Monggo Pak Camat. Sugeng dalu Bapak. Wis sing kang dalem kok ya Pak. Ji, Pak RT. Lagi matur nuwun. Niki RT to, Pak? Yo gak saiki aku polo kubur. Lho, kok iso polo kubur iki? Ya Pak, nggih. Niki Pak Luwih Haji pundi? Oh, nggih. Pak Luwih Haji. Monggo. Monggo Katuran. Pak Luwih Haji. Nah. Minggah Pak Luwih Haji. Nggih. Ngapunten Pak Camat. Oh, Keranten Benjing ada kegiatan pagi. nggih. Oh, izin kondur nggih. Oh, siap-siap. Nggih, Pak Tekno, nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak, anu paring dawuh napa ngucapkan kenapa kagem Bapak Kades. Pun kuatah dhewe. Pun kat anu. Suwantene pun telas. Oh, berarti wau sampun sambutan nggih. Oh, sampun. Sampun nggih, Pak. Nggih. Berarti sane kan Sampun nyambut milai kala wingi nang. Oh, nggih to nek Nyambut para tamu sing banyu milih tanpa pedhot lho, Mas. Lah nggih nggih luar Nggih. biasa. Nggih. Berarti sambutan sampun, paring dawuh sampun, berarti karek siji. Iya no. Apa Pret? Kopiah digawa Pak Carik. Apa kuwi? Pak Lurah njaluk dhuwit. Alah kira kok teko ndi kowe Lah iki. iya nyuki tugase kok nyawer kok nggih. Niki wau Pak Pandi nyuwun serampat mandhap kijing miring. Oh, ngoten. Pak Nggih, monggo Pak. Jenengan napa nyuwun lagu napa? Nggih ngersake tembang napa? Lagune sampun iki ingkang request. Oh Kula nggih. nderekaken mawon. Oh, joget nggih. jenengan nggih. Kula pinarak mriki. Nggih. Lagune menapa, Pak? Mas Dodo sing disuwun. Ngersake serampat ya, Pak. Oh, serampat. Mandhape kijing miring niki wau nggih dijenglengke ngoten. Ah Oh, nggih. Sami beksan sareng-sareng Oh, niki lho. nggih. Kerukunan sedaya lurah Kades nggih ngeten niki Siap, Pak nggih. siap. Saged nyengkuyung teng daleme Bapak Kades Mojorejo mriki Nggih. nggih. Alhamdulillah. Monggo nek ngoten selamat sing beksa sinten? Sinten? Sedanten niki saged to, Pak. Beksa sedaya Pak Lurah niki. Oh. Nggih. Mosok Oh, Pret. nggih. Nggih. wah. Nggih to, Pak. Nggih napa melih Pak Sumber Niki, Agung niki iki keloweter. Diwakili ini. Oh, nggih. Monggo, Monggo. monggo. Selamataken. Sinten sing nyanyi? Tembang. Oh, sakit nyanyi. Oh, Nggih nggih. beksan mawon ngeten nggih. Nggih. Nah, Lah nggih. nyuwun Mboten apa- nyuwun niki mboten. Nah, Oh, ngeten ngoten. iki. Oh, Nggih. nggih. Nyuwun rencang, Pak, terus Oh, Waranggono. Waranggono. Oh, nggih wonten Mbak Mayang, Mbak Wiwi, Mbak Reno Jungpe monggo diaturi jumeneng. Monggo jumeneng. Anu ngancani anu Mayang kari anu Wanda, ayo Wanda. Nah, ayo Wan. Nah. Yo. Kali Mbak Winong napa? Kali Mbak Winong, Pak. Oh nggih Mbak Winong, Mbak Winong Mbak Winong. Oke. Ayo, Mbak Monggo Winong. Mbak Winong. Kedah Mbak Winong, Nggih. Pak Lurah. Monggo. Oh, weh. Ayo Win. Nah. Oh. Lagune apa ki mau Cak Kamret? Serampat mandhapipun kijing miring. Oh nggih. Ya, yo. Monggo nerang lundung dak dong, yo. Sering tresno
Kijing miring. Seragamu saya nambahi wangun dasar ayu mas lentir kuning ora mokal atiku dadi komeng mesema sadene aku wis trima Yo, Win. tembak ting calon neh jare kapok kanca lemah kurang lebih tambahi gula kaya ngene mas wong nandang tresno rika wengi katone ing mata ayo mas aja ngono kijing miring jelalilo parihane jelalilo Ya. Lali lho. Wah, jan kompat tenan Pak. Nggih. Ya nggih biasane Pak Sumber Agung iso lawatan ki kok yo ngleter to. Kowe kok apal to, Pret? Apal. Dalem Bapak Menyesuaikan. Wah, menyesuaikan. Nggih. Nggih niki riyen joget ojing yo leres. Joget ojing ki piye kok sok? Heeh. Nggih. Niki Pak Ulin ngersakaken dibacet nih Gerajakan Banyuwangi, Pak. Oh, boleh. Boleh. Kok dibacene apa wae iso. Boleh. Oh, yang ana duwite iso ino. Lah. Cash ki. Kes. Pret, Dalem. Pak Lurah niki nggih sae. Nggih. Niki nggih sae. Nggih. Niki nggih sae. Nggih. Lah sing wingking niki pripun? Mangke nggih, Pak. Niku bose biasane kan Salatullah salam. Kowe kok apal? Apal aku yo kulino. Ayo didadoske. Ya, dadekne gerajakan, Cok. Ya. Tembok ting celone jare kapok mas njaluk meneh. Ayo yo. Yo yo. Ya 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 ya. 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 Yo gerajakane Dik yo. Yo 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 yo. Ya gerajakane ya ya. Woi. Gerajakane tayupan iki kok
konsepnya terus saya tayupan. Belum kembali ke Banyuwangi nih. Loh, Tren iki gerajakan versi tayub nggih, Mbak. Iya, versi baru di Jolaras Indonesia. Senenganku. Ya senenganku. Oh alah. Lah nggih, Pak. Lagi iki aku ngerti. Gerajakan kok tayupan. Lah nggih, kula arung-arungane kok saya mblenyek, saya mblenyek. Jebul kok mlebete ning Justice. tayub. Lah nggih. Yo, gerajakan ya.
matur sembah nuwun Bapak. Nggih, sampun katuran. Nggih. Nggih. Banyak. Nggih. Ngapunten, nyuwun selendang biru. Oh, selendang biru. Cocok. Selendang biru lanjut Lintang Asmoro. Wah, Nggih, lintang asmarane Nggih. kali Pak Kurdi disuwun jaranan. Bersama Pak Oh, nggih. Tekno. Halo. Bersama Pak Tekno. Saged. Oh, Pret. Monggo. Pret. Nyapa? Rene to. Aku nyedaki Pak Rosid ae aku. Lah nyapa? Wong iki yo keras yo tayo. Wis. Tayo. Selendang biru Selendang biru. nggih, Pak. Nggih. khusus Bapak Sutikno. Nggih. Sutikno. Aja neh ya. Alhamdulillah, Pak Sutikno nggih. Aja neh. Selendang biru dangdut nggih. Nggih, ayo. Ayo sindene ana Butwi, ana Wanda, ayo karo sapa jenenge kae Mayang karo Winong. Opa. Opa. Ayo, papat. Mbak Opa. Nggih. Engko sing kari-kari dilebokne Lintang Asmara bablas jaranan. Lah ngono to karepe? Nggih. Nggih, Sampai ngoten, siap. Pak. Nggih. Yo. Wis, Nggih. Nggih. Monggo apa jenenge? Selendang biru rumiyin. Monggo, Cak. Yuk. Ayo bose. Ayo deh. Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa, enggal ngomong. Penting aku tresnamu.
Lintang Asmara. Mas Kamret, duet Mas Kamret. Ayo Pak Pret. Yo yo bersama di dalam Dwijo Kangko Dan juga Dwijo larasnya Indonesia Coy. bakal serno senjan nyawa asik sangkaraga wis tresno bisa dipisah Samboyo bro. Buat ikut kali itu merah itu. siang pantara ratri mon eling maning sing ati setiamu bisa tak duweni marang sang dia sulas Balik
ngarungi ombak segara tresnaku ora bakal serno Ayo dik Lari celeng serenggi Budalan Padya Samboyo. Ayo jogati. Matur sembah nuwun. Wah, sampun dipun aturaken Cak Kampret lawan Cak Dodok. Nggih. Pamutun saking kepala desa. Nggih. Nggih, kula tak bacutaken lampahan pamundhutipun. Nggih, Dene Bapak Sutikna, Harjuna, Sasra, Baukrama Utama Rabi. nyuwun nggih. Ngoten nggih? Nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun sawangen. Mendung mentiyung ya gawe payung kena. Ya.